Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Hi Family Tua-Tua Makin Berkarya. Di Mbak Hi. Makasih loh. Makasih lah lewat. Ayo ngajak Mbak Hi jalan-jalan yuk mumpung pagi. Dok, tan tak ceritani, engko sarapannya berkat sing dari Mak Demes nggih. Nggih. Tapi ku mampu aku mah. Ya Allah, mosok mampu tak kekno anakku ta pemirsa. Lah wong berkat aja utuh langsung diadain ning kulkas. Kabeh wis dipanasi ibu kok bilang ngono. Ayo minta maaf sama Mak Damis, gak boleh ngono. Gak boleh ngono. Minta maaf sama Mae. Segone gak mampu ya, Mak. Ya gak lah. Segone Mae ndek ngijik mongah-mongah nyampe rumah langsung dilebokno ibu ning kulkas, kuwi dipanasi enak. Engko nek gak percaya ayo kita unboxing, kita maem sarapan pagi ning gone kono. Ni ojo ning kono, mon iki. Lah kene. Nang kene ae ya wis. Sik ki nduk ketok kaose. Oke, Mbak Yindi. Anggitku tak jak jalan-jalan terus sarapan. Nang kono lho ning pendopo. Ora usah nganggo sandal, ibu e ora usah bersandal lho. Oh, wis. Ayo jalan-jalan ya. Ayo, ndi Mbak Yi? Mbak Yindi, Dok. Mbak Yi sekan kene, Dok, Tan. Empon Mbak Yi, monggo monggo, monggo ayo ber jalan-jalan. Ayo Dok Tan, mulai yo. Ayo gerisu. Ayo. Nah, mlaku-mlaku rono, ayo. Oke. Dijejeri Mbak Yi, Mbak Yi dijejeri. Ayo Mbak Yi dijejeri, Dok. Nah, lak yo ngono no. Ayo jalan-jalan, jalan-jalan pagi tanpa alas kaki. Semoga tidak ada eri. Naiki, nah naiki, kiki. Aduh, celekit, celekit. Nah, kita rapi. Loh, aku malah ditinggali, guys. Anu bayi, Repa make up Paulo subuh. Subuh teng padangan. Nggowo manten kuwi. Nggih, Nduk, Pak, nggowo kendaraan kuning ah. Emoh mbok nggo montor ae ngono. Beto peralatan malah nggo montor iki. Anggitku tak kanggo kendaraan kuning. Oke, Pak, wis siram-siram, Mbak. Mesin jalan-jalan biyen terus. Nah, nggih ngoten ayo ta ayo. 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 Mbak mboten usah banter-banter, Mbah Yi. Istilahe sak titahe mawon. Pelan-pelan lumintu ngoten. Nggih, sayure sayur jangan bening mawon. Rapone kok kene kok balun. Jangan no. Mboten ngoten, nek pangane pengen lodeh nganggene fiber krem, Mbah Yi. Fiber krem pengganti. Oh ya, dadine iki niku gak usah anu, Bu. Nggih. Iki mboten mboten iki. Ya, nggih. Halo, guys. Delok Intan sing nggawa kamera, Intan sing nggawa kamera, ibu-ibu sing melok ngetutne. Ah, ngono ibu sing ngetutno ning mburi lho. Lambai bayi barang, bayi. Lambai bayi. Ngono. Saya bayi tanin tan bayi. Ayo dok, coba kok gue dulu bayi no, kok ngarep ya ya yo, ayo. Aku try maku ku copet tok. Sampeyan iki kene
langsung tuh. Oh, anak Mbah Marju. Mbah Marju itu kakaknya Mak Malem. Aku tak nemu Pak Kangkung. Lebuk yang dipasang teple, anu, tarap gini Mak Malem rien. Gue Pak Mar, Pak Kangkung barang. Oh, izola kayak kayak. Pewah nganten guys kalau. Assalamualaikum. Lo kalau nih gini. Wis tak mertamu sik ya pemirsa. Lho, sesuk wis entuk rezeki bubar. Assalamualaikum. Sik, alah entuk rezeki ta. Oh, gak. Iki Pak Kartong iki Mbah mau. Ayo ayo. Wis Mbah ku tak nyuting-nyutan. Ini. Oke, tambah Pak Kamu. Ini ngono lho, sik nek Pak. Lho kok Pak Kamu, Pak Kangkung, Pak Kamu. Yo, maca doa lho ta. Wis aku tak sarana aku dikenali rene gak ene. Disarati. Ono mare kan dije adoh, suwe. Sok ben dipekno anu neh. Heeh, dinene sing apik sakniki. Eh, wis maca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, nek jajane barang. Enake ta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tak kumulah kuat. Allahumma. Bosnya. Perik lana. Fima. Rezeki ini jangan dijek. Wah, ini ada. Wes Pak Montek, Kingko. Gue menjunjung tanah air sarapan bubur. Ceritanya nek Mbah Marju, Mbah kene pundi kok kono? Ayo Bu nemen Pak Kangkung. Ya kok sampeyan manut kirim ngono lho kok ngono to rene. Iki lak gek Bu karah mah dijulak. Mungkin jalan-jalan sudah kemana-mana sama aku. Enak maksud. Enak. Loh. Ada teko di apa gawe? Engge. Intan, engge maksud. Enak yo. Kelas no, kowe kok ambek bubur tak kae meh. Nek gak muni enak pokoke mau le Zoom. Enak anget anget. Tapi gue. Kau nembel pedes nih. Oke. Gue nih mas tompel kok kono. Bih, buatan gue nih macam apa sih? Eh? Nembel pedes. Belah pedes. Terus itu pakai macam apa? Kudinya kali punu ingin. Oh alah, nih gue gini nih kok. Saya gue sih ngarep dibelah nih kono macam apa? Buatan. Gue nih macam apa sih? Harap podo macam niku. Niku cuma. Lupa nih nganu ngante. Kemarin tinggal prank mak, tinggal prank. Niku buatan gue nih mak. Gese otan. Nek beleh sapi neng lapangan, ngono. Satu-satu yo nek tanya. Wes nanti mak. Wes nak poles sapi habis. Oh gak boleh gue tulanan. Gak boleh gue tulanan ngono nek mak. Ah, tulang. Wah. Ayah apa yang kujali ya? Wes nyap deh, wes. Bayani. Ada yang dimam tano? Belum mak, wetenge kudu loro. Eh, rong dino ki wetenge rondok kembung. Mbah kena opo? Rondok awake durap enak. Es maaf yo tan. Beleh ning gone lapangan yo. Dadi satu-satu tanyae. Jajal. Kuwi jenenge menjunjung tanah air. Mboten niku lho kok pengen kendi. Ndang juga jajal, sik jajal apa ora iso. Sik, duduk. Mbak Ulan wis sekolah, nggih. Ayune. Karo Pak Kangkung ngono atek. Iki dadi putrine. Heh? Mbak Ulan Tuwanti. Mboten sasak piringe, Bu? Saya ayo wes minum ning kendi menjunjung tanah air. Ayo mantuk. Ibuku wis tersenyum pemirsa sak gandeng ini. Mboten usah kudu gawe penglimo. Ngeten Mbah. Mboten usah buanter. Ora usah ya. Ngoyo forsir mboten alon-alon sak titahe. Bismillah alon-alon ya tenang nggih. Pokoke dahar sing bening-bening. Dek wingi kula kirim nggih garing-garingan. Wes ngene kok. Oke. Okay. Intan takok ning dine bleh. Wis anggit kulit sumya teh kok Intan teh kok bingung. Wong wis roh nek ning kene Intan nggih ngoten niku pemirsa takok. Ya sumya teh. Alhamdulillah pemirsa. Iki bayi sak ngeris. Apa mak?
kerjaan. Iya wes ya. Iya mam sih. Dong mam. Iya baik larang sih. Baik larang sih ya. Mantap sih ya. Bon. Hati-hati bayi. Dadah. Terus tan geresok. Oh, anak wedok lagi bar mulai mergawe. Alhamdulillah paringi lancar ya Allah. Budale wisuk mangko pemirsa subuh. Loh. Ya Allah bilang apa Intan? Makasih. Kok karo Salwa lo, Dok? Salwa Mbak Yoyo. Walah, Dok, Dok. Dok, sek. Aku tak teko. Ngono kuwi regane sekitar piro leh, Dok? Ngono kuwi nek ning TikTok delok-delok sekitar piro wis. Aku sebagai mbokmu pengen menukokkan untukmu. Delok goleki ning gone ngonoan wis protol kabeh pemirsa. Delok pemirsa tenan dok dari dalam lubuk hatiku yang terdalam. Aku sebagai mbokmu pengen nukokno delok protol kabeh. Ndang delok ning TikTok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Protol kabeh pemirsa, kuwi mang. Kuwi mang ringlek. Otra di protol no. Lah iya. Kon delok ning TikTok, Dok. Piro ngono? Mboke tak melok membantu menukokkan ngono lho. Heeh. Oh, nek wis bar lunga-lunga entan ngene pemirsa. Motor kudu keadaan rapi, kunci dijabut. Iki sing maune ngene ya, standarnya iki kudu diglekno mundur kabeh. Posisi ngene kok terus ndekne dikunci stang, angge ndekne masuk. Kunci di delik no. Iki lho pemirsa. Apa? Ibu minta maaf ya. Nek seumpama ibu enek salah, selalu gremengintan terus, aja ngono. Dikandani ibu sing apik. Gak boleh ngene-ngene. Nek ibu enek salah, mungkin gawe. Kok tak gantine aire. Nek mungkin gawe loro atine Intan. Ibu jaluk sepuro ya. Oke. Oke, Intan duwe loro ati ora mbek ibu? Kelek aja diler ngono. Ayo. Kok sik ya bubure ben medun sik ya. Engko lagi kita. Maem. Oke. Oke, kita sarapan. Ibu sing ning kono ya. Engko ning kono ketok. Samet, ngene iki. Nah. Met ya. Iki enek payek. Iki apa? Sendok. Iya, iki sendok. Maksudnya iki lho, aku ngetone iki lho. Sendok ibu berapa? Momoh tempe. Momoh tempe pemirsa. Ibu apa mulai ayo ya. Iki sayur tahu pemirsa. Karo jangan gak pitik iki. Heeh. Sing tak cukupno ben gak bleber. Iki endok pemirsa. Ini. Iya, Intan sendokan, ibu wis bar cuci tangan. Aku cuci ae, aku diet. Iya. Nenek payek barang. Nah, wis stek. Wes. Tak tutup panen ben gak jamune lalat. Ndok oke. Ibu wis mangan, ya. Dek mau bareng rias, Intan digawakno jajan enek. Apa mah pemirsa? Hah? Loh, bolu pisang, terus roti gege bentuke donat-donat pemirsa. Heeh. Tapi Ipang wis mangan ya. Wis iki istirahat, aku wis istirahat. Tapi ndekne wis mangan. Ning kono, ning gone wong sing digawe. Apa ditawani? Mbak Repa, maem dulu. Bareng rias, Mam. Dudah yuk, nganggu dudah yuk. Dudah sidi ayo, soalnya kok nak ake-ake nganu untuk apa? Dibeleber gak kena dipuluk lah. Jajal rasakan kenikmatan. Ini enak ibak pitik gelem? Emang. Ibu gelem kok. Ya wes kuih saya. Ya saya di mam, ojo lali berdoa. Ayo iya pera. Iki ndok, dalem ndok. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo pimpin doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sendok kak. Alon-alon.
Di mana opo? Mbah nyaman. Mbah kangen ngekeliban aku mau aku sudik temen ah. Enggak boleh gitu. Ada orang tua minta tolong konya keliban ngompoh itu cekeli. Malah mbok tinggal tak cekeli aku. Memang bane mong. Bane anu pemirsa. Mbah nyaman nih. Bane wis gembot, maksudnya bocor. Nah, alhamdulillah. Duduin juga anak. Siti yo, Siti ae. Duduin. Mana ya? Mam. Ini kan kain tuh. Engkau nak bleber, ibu tak bisa mau sangan. Yo wes, aku tak nak mangan orang. Mangan. Tapi Siti ae sekone aku. Pindah kene. Sekone pindah kene. Kira lagi segini Pak Karep ya. Maaf yang ini lah. Wes Wes ini yang pegang. Oh. Nah wes. Enak ini segini guys. Ini enak lah ya. Ini lo endok sih. Pelan-pelan. Enggak. Ibu, kayak apa ibu? Jangan ibu. Mak. Ada mes. Nek mau tempe, sayur tahu. Jangan nggak pitik. Iya, Zah? Enak bermahal. Itu senjangan uang. Senjangan siapa yang ingat sendiri? Lek. Apa ya? Yang khusus masak, Nek. Ini kayaknya kayak kayak Chef Marinka. Aku lek. Ini lek, ini ngono lho. Oh, lek ini. Dulure Mbah Taslim iki. Apa? Kuwi lek ni. Ya wae iki rambuté digelung munyil kok intan. Ngalan-ngalan. Heeh. Ora dipuluk ya. Kayak ora di mamah kok. Tak mamah. Mamah. Yo. Ya. Kok kan di ning kamera kamane bisa dilihat. Bisa cepet mamah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah atas rezeki hari ini. Isuk mau dikasih bubur lek isuk. Jerintan wis tinggu lari-lari, tinggu mlaku-mlaku. Buburnya wis dadi pipis, wis lesu. Ngeleh. Enak nih, enggak ya. Ya wes nanti tutup ya cerita pendek hari ini yuk. Saat hari ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus terus ya. Baik ya. Amah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Es pokoknya tunggu di rumah ya pemirsa untuk menjalankan semua selalu jaga kesehatan. Mungkin ya saat ini cuacanya lagi rontok gak penak. Usum nek di sini. Pitik usume perutnya padu kembung atau pilek pemirsa. Semoga di daerah jenengan selalu diberikan kesehatan ya.
terus dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Iki pagi iki bingung pemirsa. Iki mah apa gawe konten apa? Kontennya rutinitas ngetotke bayi karo Intan mlaku-mlaku di sekitaran. Yang penting cukup ya 10 menit lah bisa ngetokno keringat, bisa ngelatih sikil-sikil ben ben supaya lemes. Yo pesene ibu engko Intan nek ning kono insyaallah aja maksudnya aja mlaku polahe dhewe. Maksudnya nunggu ibu, nunggu bayi. Ilang kok aku. Yo gak boleh ngomong ngono. Ilang sih ora insyaallah, tapi kan kok nak bingung. Intan wis tekan adu ibu jek ning nguring kok golek ibu bingung. Enggak, wis nunggu. Pengalaman ibu. Yang sudah-sudah kan ibu karo temene ibu kan sering ditutno, kerudunge ngene iki ditutno karo wong sepuh-sepuh digandoli. Orang Aceh pemirsa. Saya bingung. Apa kok jenis terminalnya kan beda-beda. Iya, terus akhirnya tak delok kertune ndek kae ning kene iki lho, Dok. Oh, beda klotere. Mah tope ya beda. Pas iku ibu karo Mbak Ida golekno, Dok, sampai ketemu mesake. Mas sepuh. Terus lepas dari rombongan pemirsa saat itu. Terus orang mana ya? Orang Ambon sepasang suami istri juga kehilangan dari rombongan pemirsa. Is pelan-pelan saya goleke alamate. Daripada bingung menunggu anu, saya terus komunikasi sama petugas terus diantar ning gone terminal kan naik bis ya pemirsa. Arep balik ning hotel kan numpake bis to. Kuwi terus akhire alhamdulillah iso ketemu. Numpak bis terus langsung di medun kene ngarep hotele ngono pemirsa. Aku pokoknya tenang. Ya weling karo Intan. Pokoknya ning kono ingat siji. Aja mlaku dhewe, aja mlaku misah saka rombongan aja. Gak boleh. Ya gak boleh. Pokoknya kudu nunggu ibu, nunggu bayi ngono nggih. Muga-muga ya pinaringan sehat, terus nyuwun doane nggih pemirsa. Paringi sehat. Perjalanan paringi lancar, Buddha selamat, mulai selamat sampai tekan Indonesia. Ngono ya. Nggih, pon pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Lah ngono kuwi nyampe subuh nek uga mbok cusno, mbok tutul ayo makan terus. Ya. Terus. Ya. Sepurane iki pemirsa.